Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo, padha seger waras kabeh nggih. Amin. Sak pira mang lorone, Mas? Iwak wader kelangan sisik bajul kampung arane nyambik. Bokong bunder tak pikir Saskia gotik bareng tak rangkul bokonge bebek. Aku diclathu karo cerak-cerik. Titik-titik dan lumpukno yen wis nglumpuk dol-dolen. Pinara ingkang sekeca mirengaken kidungan bola. Kebangkitan nasional dulur tanggal 20 Mei dina wingi wis dipari sejarah lan riwayat dulur ojo sampai lali nyingkirno penjajah totoane senajan gak titik sing dadi korban tekad semangate bangsa kita tak kunjung senajan seje suku daerah Gamalan golongan tetep dadi siji satu tujuh. Saiki hasile kemerdekaan
masih muda, ojo berpangku tangan, kemerdekaan ayo diisi pembangunan. Sakwise ana organisasi budi utama sing dipandegani para pemuda kita. Dokter Sutomo Sudiro Wosodo kabeh bersatu numpas Jepang karo Londo. Zaman biyen berjuang melawan Belanda, mati-matian di medan laga. Tapi saiki berjuang kanggo nama bangsa. Ojo sampai kena pengaruh narkoba. Kebangkitan nasional dulur tanggal 20 Mei dino wingi ojo nganti lali menuju Indonesia merdeka yang kita sayangi. Narkoba di stop, boto dilereni. Nuwun sewu. Kula ngedung niki mboten ngritik, uga mboten nyumoni, cuma kula niki ngomong. Di era globalisasi, di zaman-zaman komputer termasuk zaman-zaman wis canggih. Nek sing gada anak putra kelawan putri nek jam 10 dereng wangsul monggo didoleki. Luwe-luwe duwe anak wedok ancik-ancik pucunge ngeri. Alhamdulillah Ludro Budi Wijaya ngerawuhi hajatane masyarakat Selempit dalam acara sedekah bumi utawi ruwat desa. Bumi niku bukan milikmu. Lah milik sapa? Milik sing kuwasa. Lah kula kali jenengan iki namung sak derma manggon, sak derma ngenggeni. Sandang pangane ndugi bumi, dahar lan nginome nggih ndugi bumi, nyambut damel nggih ndugi bumi. Mulane bumi niku mboten milik sinten-sinten, milik sing kuwasa. Lah rumiyin bumi niki mboten rupa desa sing bersih rajin kados desa Selempit niki mboten. Tasih arupi alas. Alas gong lewang-lewung. Dibabat kali sing babat desa sampai bersih, ditinggal sak uwit. Nek wong-wong nek ngarani iku jarene punden. Punden niku dipundi-pundi. Iki lho sing babat tanah kene biyen. Lah mugi-mugi mawon sak bibare nanggap Ludro Budi Wijaya, masyarakat Selempit sedaya kula dongaaken kathah rejekine. Dipun adohaken balak lan bilaine. Pak Lurah lan perangkate sedaya muga-muga sehat seger waras awake. Amin. Ayo cak mlaku-mlaku wis bengi. Sak lepan ngene iki. Ngene sing duwe anak dipek mantu Ludro kok gak gelem. Jane ya gelem mo. Ya nek jaman biyen nang ngundang putune, "Alana ojo rabi Ludro." Ludro ku gak tau wadang, tuwuk dijeguk. Nek saniki mboten. Nek wis petak tong ngene iku 1 juta. Saestu. Mboten ijen dibagi wong sak rombongan atane. Ayo. Cula-culi ndang
ngedung titik mangane sing wake. Iki bolo situk iki nek gak digaekno lagu-lagu gak gelem metu iki. Tak sawang-sawang kowe ganteng tenan. Rasane aku pengen kenalan ning lesehan wonge ganteng gawe klambi abang yen ra kliru aku nate ketemu nalika kowe bareng ro kancamu mlaku-mlaku karo guyang-guyu ombenane es jus melon karo susu. Ayo. Ata sawang-sawang prawan sampit ayu. Iya iya. Aku karo tibake aku yo ayu sik. Nang parkiran tajak kenalan lah kok mlayu. Terus Tak cideki tibake banci semiran. kok gak cocok sih. Wong iyu kok nang semiran iki lho. Sing cocok ki wis akeh. Terus Sing gak cocok lumrah. oh kon berarti dolek sing gak cocok ngono. Sing gak cocok. Lambemu tak sawang-sawang cewek selempit ayu tenan. Rasane aku kudu kebimbang. Asik. Wong sing ayu kudu tajak kenalan. Nek iso to tajak pacaran. Model buat pacaran tok ae. Lho ya gak apa-apa sih, wong aku sing Pikiranmu joko. kok aja pacaran tok ae. Lah timbangane kon wingi dipegat rondo tuwek. Jare sapa? Oh iya ngono lho. Iya ngono lho. Aja diomong-omongno wong selempit. Lho, Wong selempit iki garo goblok. lho, bener Agus cek krungu. Oh asu. Aku nyanyi kon kok gendawang metu iki karepmu lapo? Ya Allah, aku iku seket sore wis kepengin metu. Lho, empetan. Dimpet ya apa? Lho, lah sebabe apa? Masa lu ket sore ngempet ngoyo gak nang gone. Ayo, aku mau ngoyo nek gedang-gedang kono. Kebuangeten panitia. Pak Lurah iki kok gak krasa ya. Pak Lurah sapa jenenge? Sapa Pak Lurah? Suyitno. Oh, Suyitno. Suyitno. Jenenge Pak Lurah kene Suyitno ya. Masalah kon tak kandhani. Iya, Ket sore panganan iku masalah gak leren. galeren teko terus ya. Teko terus. Oh, panganan apa ae? Awak dhewe teko. Tumpeng ana benek 5 ngono. Mbok iya ta. Ana 5. Iya, iya. Kandilu iku soto. Soto, heeh. Lah ngene iku lho nggon ngoyo tek lho gak ana masalah. Ayo, kok kebacut Pak Lurah iki ya. Panitia. Masalah. Oleh ku ngoyo nang ngene kono. Bayoh. Aku yo gak kepikiran tak tukokno obat akhire mari ngoyo. Kok tukono obat apa? Obat abit. Iya, mari ngoyo diobat abitno ngene. Obat abitno. Regeten aku masalah. Kon niku. Tapi nang selempit iki istimewa. Istimewane. Winginane nang kono luar biasa. Ngene lingsir Full penontonnya. full lautan manusia. Full manusia. Nang kene yo full manusia glon. Iya. Nang guri glon. Full geragal. Le, wong-wong lho padha ngadep rene kabeh. Karo nek kon tau gendeng ya. Loh, aku tahu gendeng ancene. Lho, kok tau gendeng ta? Ancene gendeng. Gendengi sapa? Hah? Gendengi sapa? Gendengi rondo. Ayo rondo tuwek iku kon gendengi ya. Wis aja kesuwen, nang kene kancane ku akeh. Kancane akeh, awak dhewe nang kene gak dikon ngomong to. Dikongkon menghibur. Menghibur. Iya. Kon iso nyanyi ta? Aku ta? Iya. Lah, mbok iso mbok gak? Lho, kon niku ya iso goblok iki. Ya iso, wong aku iki jebolane dangdut akademi ya, Rek. Nah, wong nyanyi umpamane nyanyi dangdut kudu ro jerone dangdut to. Jerone dangdut. Nyanyi campur sari kudu ro jerone campur sari. Jerone campur sari. Nyanyi rock kudu ro jerone. Jerone rock.
Lho, apa jerone rock iku? Oh dikaplok iwak seslempit kapok Ya rock ngono lho. Ya rock. Lagu. Kok jerone rock iku. Nah, Jerone lagu. rock iku ya kabeh ya seneng. Aduh, Dik. Aku tak nyanyi ya, rungokno. Oh nyanyi. Rungokno suarane Nabi Sulaiman iki. Koyok-koyok enak nek nyanyi. Apa guyu apa Pak De? Bapak sing guyu. Lah sampean pikir iki ngelok apa sampean Pak De? Guyu kon iku loro kon saking weleke to. Iya. Lho, kok lho, soalnya aku saking gendenge. Sak piro mang? Ada sak pira barang. Langsung nyanyi ngono lho. Ana tangis kelayung-layung. Wong tangise wong wedi mati. Gendong ana kuncen ana yen wis mati mongso wurunga. Le, aku enak-enak nyanyi. Kon niku melok nyanyi ngono lho. Melok nandi. Lho ya melok nyanyi. Melok nyanyi. Iya. Ngomong ket sore. Ora gelem nyanyi, kene ngomong ijen melok nyanyi. Lambemu ku obao. Kok nyanyi aku obah. Ya. Ngomong ket sore ayo iso sih aku. Ana tangis kelayung-layung. Tangise wong sing wedi mati. Ya, krek. Ya Allah to, aku kok gregeten ndelok kon niku. Jarimu kok ngono obah. Cocotku ki wis obah. Alah, cucu iku to. Bengok ngono lho. Bengok. Iya. Lah ngomong ket sore aku ya Kok bengok. iso bakon persis Ulasawa kon. Ngunak ya ngomong bengok ae kok. Bengok lho ya. Ya. Ana tangis kelayung-layung. Tangise wong kang wedi mati. Gendong ana kuncen. Ya Allah, salahku apa neh? Ayo malah aku nang kono lho. Tak keplek-keplekno salon kon. Cocotmu ngomong apa? Bengok. Kuku bengok iku. Apa, Dik? Lambeku ambek lambemu lho gathukno. Ya ngomong ket wingi. Kok ribete sik kon niku? Ngomong gak ket wingi-wingi. Ngomong. Awas to ya. Lambeku digathukno. Awas ora dikliru. Ana tangis kelayung-layung. Tangise wong. Naris. Ana tangis kelayung-layung. Tangise wong sing Rong tahun gak ngomong lambuh. ana tangis kelayung-layung. Tangise rondo wong mati sing Kliru iku tuh di mana? aku bareng ngambung kon kaya ngambung wedhus. Masih wong kene ku yo ngerti jarene mau kok dadane situk lambeku ambek lambemu. Wis nyanyi dhewe. Aku pokoknya dhewe. Nyanyi apa? Ya nyanyi ku mau kelayung-layung. Lho, kon iso ta lagu iku? Iso mbok gak? Awas kon. Nyanyi iku dicocokno iki lho ringane. Iya ngono. Dadi ngono nek dicocokno enak dirungokno apik. Engko nek enak disawer karo Pak Lurah kon. Oh jelas Pak Suyeto mesti nyaweran. Disawer mrene. Winenane disawer 100 nang kene jelas 200. Nek sing enak iku sing enak to nek nyanyi ku to. Oh jelas. Wong lagu iku lagu enak kok. Heeh. Engko nek Cocotmu gak minjem tak kaplok. Ya, krek. aku nyisih lho. Kancane kate nyanyi dari kok nyanyi. Iya nyanyi. Kegantengan praenmu ah. Lah aku ganteng anyane. Lah yo. Aku ganteng tak. Nyanyi yo. Yo. Oh yo karo ngene. Ijanono wis aku tak nyisih lho kene. Ya. Ya. Buyar, buyar, buyar. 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 Ngono ae porek kon niku. Ya gak pore. Iya. Kancane kate nyanyi kok. Nah, nyanyi apa? Kon pikir kene.
Soale pinggir kiwa kene ana sing wayu. Endi? Endi kono, Mang? Lho kok mulih rek. Gorong ae kenalan. Ah, niku. Bismillahirrahmanirrahim. Ya sip. Aja dirusoni rek aku kete nyanyi. Nyanyi yo. Arek-arek, Apa kok njel arek-arek? aku tak menyanyi. Bismillahirrahmanirrahim. Alah, takon bismillah ngono niku. Oh, nyocot cangkemmu. Aku wis meneng iki lho. Awak dhewe aku ambek kamu iku tuh umat muslim Islam. Iya. Sembarang dilakoni awali bismillah dan diakhir dengan alhamdulillah. Ya bener api. Biyen kabeh ku berkalan barokah. Iya. Woblok. Hah. Ono tangis kelayung-layung. Api. Kayane nyanyi kok digetak iku lho. Wah, enak suaramu. Kok enake nek stepku kumat kon ya apa kon? Nyanyi. Bismillahirrahmanirrahim. Akan bismillah kok niku. Ono tangis kelayung-layung. Tangise rondo sing lagi bingung. Rondo sing dirabi wayu. Saben dina jarang diuli. Iku enak iki. Yo. Ditumpaki arang-arang. Apa rek? Kenapa ditumpahi arang-arang iku lho? Rondone jek urip. Oh, lah kok iso ditumpahi arang-arang lho? Ya jenenge dirabi wayo dimulai ditumpahi arang-arang. Kon niku ngomong Kopro. Lagu-lagu sing bener. Loh, Loh. Ya Allah cinta. Dari mana cinta? Yo goleki sampean kok dari mana yo goleki sampean. Masalah ruwek. Sing siji goreng mari kita kok maneh. Ya paling awakmu iki wis garise. Garis apa sih? Garise harus mencintai janda. Janda-janda tidak mudah. tok kono jogaken pola lho. Apa? Kon kuwi lho sik tas dipegat rondo tuwek kon. Coba. Iri kan. Sik iki tolong diumumno. Sapa sing duwe mobil iki menghalangi jalan. Yang buat yang punya mobil Innova putih plat S 1931 DA. Mobilnya menghalangi jalan nggih Pak. Nggih Pak Bu nggih. Mobil Innova. Diinggirkan. Nek gak gelem cek dipek wanto. Mobil Innova S 1931 DA menghalangi jalan menuju ke Roma. Moh Menghalangi jalan sudah ditunggu Menghalangi- sampai 1 jam. Menghalangi jalan. sudah ditunggu 1 jam. Mohon kerja. Kerjasamanya dan kerja baktinya. Kon ngakan pola lho to. Apa sih? Lapa sih? Kon kuwi lho disat botol langitmu. Siapa saat botol? Lah awakmu? Lah apa? Iya tak. Ngono gak disawat botol. Lah diapano? Iku ngono tandane wong cinta iku ya ngono kuwi. Oh. Iku jenenge cinta, Dek. Cinta. Jenenge cinta itu nek wis gak bisa dijak searah, ya kita jadikan sejarah. Cek enak diantem botol. Lah lek cara aku ya tak antem botol. Loh, api. Sawaten ae, sawaten. Tambah nemen ya, Mas. Tambah nemen ya. Kok uripku kok soro terus? Lah iya. Kon niku karo iki seneng ta kon? Aku ta? Iya. Wah, aku seneng temen. Lillahi ta'ala. Aku ya cinta kok yo. Oh, sinat setengah mati. Aja ngono lek mat. Aget aku udah kepingin ngono. Kon kepingin ah? Gak lah. Eman sakno gandeng-gandeng gak payu. Ya. Bapak gak payu tiba kok dipegat tambah rondo tuwek. Lah apa? Lho wong ancen wis nasibe yo. Yo nyene Nasibe. Bari saiki oleh janda yo gak masalah yo, Mas. Mari. Kok masalah. cinta. Iku tambah luwih seger, luwih singset. Wah, Kita arek kon iso. sama-sama cinta. Ayo. Oh, dadi sama-sama cinta ya kon. ya? Sama-sama cinta. Kon ilingo kon. Eling apa? Kon wingi lho gawe arek wedok nang kono lho to. Sop. Awakmu? Ngajak sapa kon? Kon gawe arek wedok nang kono. Ngajak sapa? Kon nek kepengin keturutan untuk kedua kalinya,
dijak nang kono. Saiki sosok kon tak boto kon to. Ngomong kok. Kon wis ngentekno dondaku piro to? Gato. Ayo gato. Menengo. Wah bongko kon. Ya Allah sayang, tidak. Di dunia ini hanyalah aku milikmu seorang. Alah modelmu ngerayu to. Alah, arek iki lho kocok dolen ngono. Cocotmu menengo. Goblok. Iya ngono lho. Kon menengo. Aku kate kok banding-bandingno. Iya. Wong kok rene kok dibanding-banding ne. Sithik. Lho. Gak anjene kon niku ngocok. Wong arek kok jane pas sepeda lanang ngono. Banding-bandingno. Oh gak, Dik. Kon golek perawan monggo. Totalen entekku piro balekno to. Entek akeh tak kandhani. Apa? BRI 3 wulan. Terus. Bendinane 100 rekoke Samsu bendina. Terus. Totalan piro aku tak bongkok. Sik, kate macem-macem kon ambek aku. Gak, Aku rabi to gak? Bresen. wae. Aku kok rabi gak? Sayang. Ya Allah. Sumpah demit iki lho. Terus, Aku mencintaimu. temen to. Dari lubuk hatiku yang paling jeru. Lho. Mencintane mek ambek aku. Ambek amon cok. Tapi saiki ngene lho, Mas. Piye? Sampeyan ngerti kan wong tuane awake dhewe iki kaya apa? Iya wong tuane awak dhewe kaya ngono Lho. Jalan keluare iki lho piye? Adekku pacaran iki sepirang tahun. Ayo. 10 tahun, Lho, Dik. lah kok rabi Gak 10 tahun. Tapi gak ngono diincap-incip tok ae ambek Wanto kok. enak. Kono seneng incip-incip kon. Lah apa gak kok rabi masalah apa? Kon niku garo critane wis jeru. Kon iso jeru. Sopo aku cerita nang kene. Wong kene jelas nangis kabeh. Aja ada guyu kok to. Uyu matamu ngono nangis goblok. Nangis ayo. Nangis. Oh, pengen guyu. Apa? Critakno, Cak. Critakno, Dik. Critakno. Ngene lho, Aku gak mampu. Cak yo. Kayak solusi. Wong tuaku, mbak wong tuane Wanto iki kaya asu karo kire. Kaya asu karo kire. Iya. Dadi gak wawo ngono ya. Gak wawo. Oh. Gak tau wawo, iku ketakku nduk jero weteng. Heeh. Sampe aku gorong jero weteng barang yo ngono. Wis aja iku ae diatur nang omahku. Ya apa isone bapakne Inge karo bapakmu iso wawo wong tuane karo ya. Ngono ta? Iya. Ngono. Temen lho. Kok lek sampe gak beres awakmu piye? Wis manut aku tak atur ambek aku. Sik ngono aku disawat botomane piye? Ya gak apa-apa. Iku anggapan vitamin ngono lho. Wis jelas iya iki lho. Iya. Wis ae Temen diatur yo. ngono. Iya. Temen ya. Iya. Ayo Mas. Ayo sayang. Awakmu keri. Kon keri. Iso persis sing wedok ayu, sing lanang koplak ya. Wis gak apa-apa. Wong tuane Inge ambek wong tuane Wanto iku tukaran. Nyatokno wong padha karo ibadah. Monggo. Untung tangga sebelah iki gak ono. Mari adus aku. Coba ono aku lak didengki. Oh, temenan, Bu.
Betes Jepang iki mek keto wong wedok adus. Matane sak kobokan mendolo. Sakur. Tas teko. Lupute nyopet, yo paling njambret. Sapa sing jambret? Kelakuanmu. Lah apa aku jambret? Wong pawak-pawakan maling. Ati mbak foto kamu. Apa? Alah, selikur beganjai. Halah 20. Apa rek 20 rek? 02 bekecot iku. Rong polo iku ngono. Laler ijo, ge ngrubung bathukmu. 20 asu. Pantes kelakuane kaya kiri. Ati mek kelakuanmu. Mbok yo isin, ro isin. Apa aku isin? Nduk mamaku dhewe kok isin. Lah apa aku pindah nanti mbok tutno? Lah apa sing ngetut awakmu ngetut aku? Yo gak mungkin rupamu kaya trembesi ditutno wong wedok ayu. Lah mang sore men ditutno arek wedok asu. Kacau. Kepingin je? Toh Darmanto. Ala petane totoan. Jeneng wis diganti Oktaseli jek diceluk Darmanto ae. Picek takon niku. Ono Ayo. Kok angel men rek? Dengke. Sendeke ke sapa? Lah buktine mbok krowoki. Lah kon kok antem ayo jebil. Wong tangga mek gak ruisin ya kaya kelakuanmu. Aku iki jenenge Taji. Saben dina aku mangan roti. Diluang aku lak nata wesi. Bareng aku mlaku dilokno wong irunge. Oh, kena aku dhewe. dilu engkas atene mati. Lunga kaji. Lunga kaji apa? Kon nang kono ya. Kan iso. Dijejek unta. Iso kok iso. Ya iso. Se. Lha apa kok gak iso? Wong aku penyanyi. Lho se. Aku iki jenenge Mami. Usahae jual beli uli. Tak kirim nang Tapanuli. Mula bendina Dadak kok sapa mburi. Kacau. Kocak. kula gak gelem jejer iki gatel-gatel gabaken. Alah. Tangga ngene iki muga-muga ae nek mlaku-mlaku bisa berbledek. Lah apa kok sampai sambar bledek? Lah apa? Kok aja dik macam-macam sampean. Tenan apa? Sampeyan belani wong lanang sampeyan. Belani wong wedok. Nggih, ngapunten nggih. Pemberitahuan untuk bagi yang mempunyai mobil dengan plat nomor S1931 HIA Innova putih, tolong untuk dimajukan atau dikebelakangkan dikarenakan mengganggu untuk yang mau keluar parkir dikarenakan di handrem nggih. Untuk kesadarannya mobil Innova putih dengan plat nomor S1931 HIA. 16. Oh, nggih Innova putih tolong untuk kesadarannya untuk dimajukan dikarenakan yang belakangnya nggak bisa untuk keluar. Montore sapa? Motori orang manusia. Kene tak bisi.
Tapi sih. Mas, ini Mas, Mas. Tak kandani. Engko isu-isu ra opo. Cek gak kadasen. Nggih. Tolong aku diambung panitia. Udah sing ngambung yo rene. Kel petuk. Lha apa gak ono critane wong wedok ngambung wong lanang iku? Lha iku mang lanang kok lanang kok ngambung. Kacau. Lha apa ku wedok kok ngomong lanang padha lanang? Wedok apa? Awakmu dhewe sore Agus. Lha apa? Terus tak dendek. Sabun. Suk. Rai. Suk. Pelorot menisor. Suk. Gajahe disabun. Lah nek tuwa kaya raimu iku ya katarak. Ketokanmu gajah dudu gajah cuk, mbokne ancuk. Lah ketoke apa? Iki dudu gajah. Lali. Susu. Apa? Gedang goreng. Gedang goreng digoreng apa godhog? Yo ngene iki lho gak ruisin. Gak melo nandur gedang ya dibadhok. Kok nancene gak mbadhok barange tanggamu gak mbadhok ta. Bedes takon iku seneng gedang. Sing salah iki gedange. Wite nduk kebonmu wae mangklung nang nggonku. Berarti iku leku yo tak ketok. Lupute gedang ya sumur, gak melok duduk sumur, melok ngombe banyune, gawe banyune, karo isin kon iku. Boto sing tuku sapa? Aku cuk. Sing tuku sanyo sapa? Sing tuku palaron sapa? Ayo. Ngene yo. Pararon opo? Lho palaron cap gajahmu dhewe. Pawatan koyo yo-yo. Kumpul arek nom-nom, padahal bekakase wis gak iso ngatek peple. Bekakase sapa? Bekmu, Bang sapa? wekmu. Ya baba lho. Wong kencing manis adek pawatan ngintip-ngintip, iso ngadeg kae tungun-tungan kon. Lho, guru sapluk aku iki. Nyaplok apa? Wong tak delok lho keple. Yes, geletak kelepek. Nyaplok pitik ngono, kok cocok kelakuanmu. Ayo. Apa kon? Lapo kon? Ngene iki aja kare gawe emosiku. Lho kok masih emosi lah gak ngurus urusanmu kon. Emosi ya gak apa-apa cek setruk nang bongko kon. Ora iso aku. Aku depil. Pel apa? Beli kita. Apa gak duwe kita, pil kita. Kok lapo beli kita iku, Loh, diganti ta? Pil kita. Oh iya, pil kita. Terus mau jajanku jajan kentuki. Pikiran ngeres ya kaya raimu. Ngeres iku aku iki kena wedi ta. Awas aku pindah menang Citraleng kon ati melok kon. Alah lho kono kebone sapa? Kok gedheku apa? Aku duwe perumahan. Alah perumahan purane Dara. Tak kandakno anakku kon. Alah. Anakmu kok. Tadi Cecek mana karo anakmu? anakku? Anakmu apa maksud? Anakku saiki ngono lunga. Lu kon nandi? Nang Swiss. Wong nang kene gak payu nang Swiss nang kono dipakano asu ah. Lho asu. Anakku ayune lho 17 menungso. Oh yo sak pedet yo kaya pedet iku anakmu. Ya gak apa-apa pedan kan payu. Anak kon anakmu lapo? Hah? Lho kok nyambut gawe sembarang. Gak mungkin nyambut gawe paling yo ngondol anakmu. Abang iki kan. Apa? Ayo, gak wedi aku masih kon gowo iku munggah. Ayo nek wong tuku TV, melok tuku TV. Anak wong tuku sepeda motor, melok tuku sepeda motor. Anak wong nggawa pendosa nek kepingin ngono nek gawa ngono.
Aku jek ado ya kono sing tuwek. Sapa? Kono. Bapak tuwek mangan codot. Akeh dagelan bongkol sing tuwek-tuwek aja nengaken pola kon. Pak pola piye? Tak telepone anakku rek. Nduk Swiss. Wis taek. Aku masang wifi. Masang wifi. 4 triliun. Wifi apa? Wifi apa? Iki wifi. Wifi apa? Ya ampun teleke rek. Tilpunan anakmu paling nang kono ya ngondol. Bang Ondol bandak kate lapo kon, Wong nek tangga meri ya ngene iku, titenono kon. Aku nek iso tuku Fazero. Oh, kon lihat ngarepku tak tabrak. Bongko iya. Pajero apa wong? Halo? Halo, Pak. Iya sayang, di mana kamu? Aduh, Bapak jangan mengganggu deh. Duh, kamu kenapa tidak boleh diganggu? Saya repot, Pak. Oh, repot. Iya, Pak. Repot yang metu apanya? Saya ini dikelilingi banyak cowok, Pak. Saya repot banget. Oh, dikelilingi banyak cowok. Nah, nanti dibawa ke kali dilancup-ancup no. Bapak ini lagi ngapain, Bapak? Ah, saya gak lagi ngapain. Oh, Bapak ini tak kirim 5 juta kemarin dipakai untuk apa? Nah, saya pakai akun kiri. Oh, Bapak kapan sih matinya? Oh, jangan begitu dong. Kalau kamu apa iku mendongakkan saya mati. Aduh, saya tuh gak suka punya bapak tuwek, wis elek, tuwek, kate mate. Wong ra mau ditelepon nyocot ae. Kon ku duwe sariawan cocot ta piye? Halo? Halo, Dok. Waktuku kecil, aku suka yang mungil-mungil. Tak sental-sentil, tak kira pentil, Dadakno pentol. Waktuku cangkruk, aku seneng garuk-garuk. Tak cawuk-cawuk, tak kira jeruk, Dadak punuk. Halo, Dok. tembak, dor, dor, dor. Tembak, dor. Tembak, dor, dor, dor. Tembak, dor. Tembak, dor, dor, dor. Tembak, dor. Wah, nek nelpon gak dirungokno. Nek nek Mary, anakmu kon lunga dhewe kono. Lah apa Mary? Wong anak mbek bapakne ya cocok. Halo, Nak. Kamu harus segera datang. Bapak kan kalirin duwe. Matamu. Gila. Telepon sapa? Kon telepon sapa? Anakku kok. Kon telepon sapa? Anakku. Iki lho matamu dalan anakmu teko. Ora kabar-kabar. Aku politisinan karo tangga sebelah. Bapak, Ada apa, sayang? Bapak lak takon kon mapak sih, Pak nang Juanda kok bakku gak dipapak sih. Pak. Waduh, Bapak masih rapid. Wong bapakmu mbok kon mapak ya sida tekan dindi. Mbok kon mapak coba lak tekan sama Lea. Tapi enggak ada apa-apa, itu mencari keri-kerian. Sing dikereni ku apa? Bapak, Ada apa, sayang? sampean kok gak kangen anake sih, Pak? Lo kangen, sayang. Lah iki apa? Iki ngono anakmu. Lah apa susune mbok templek-templekno? Kon gak ngerti ta iki mek anakmu. Asu. Kan mek anu iki lho susu kepen. Masalah buanger. Kok ambek anake lho susune ditemplek-templekno Lo ya. gak apa-apa anake. Kok gak apa-apa ngambek anake. Karo anak. Sik, kasih dipangku wong ngene wong aku anake ya Lah, gak apa-apa dipangku. Jane aku anake. Anak. Ayo. Anakku so bapakku sudah sayang menyayangi. Saling menyayangi ya, Pak ya. Ya iyalah. Gimana lu?
Gak apa-apa, pangkuan wong bapakmu wis gak iso obah, gak apa-apa. Pak, apa sih Pak sing gak iso obah iku apa, Pak? Heh? Sing gak iso obah ya apa? Entung. Ngene kok. Entung diler ndiki dol galik jeglit. Bapak, Pak. sampean aku selama nyambut gawe nang Arab Saudi, sampean njaluk kiriman duit sih, Pak. Heeh. Njaluk kiriman kaitan Sak miliar langsung. sak miliar langsung. Sak miliar tak gawe tuku barang nak. Salam brewok. Sak miliatku nole piro? Heh? Sak miliat iku nole piro saiki? Jombang Surabaya. Aja diukur ambek jarak nole piro? Nduk, Nek 1.300, nek 10.000 papat, sak miliat nole piro? nole yo. Tak hitung kok wakei. Ngomong sak miliat gak ro nole ae kok. Lho, seperti kan iso miliar. Tak gawe tuku son brewok nak. Bareng tak setel ngene, wok brewok. Terus sampean njaluk kiriman maneh. Jare kate gawe tuku kulkas. Kulkas iku sak piro, Pak, gedene? Lho, kulkase gedene iku 10 meter persegi. Lho kok gede men to, Pak? Gede nenek tangga nyotet dilebokno aja dadi salju. Terus sampean jare tuku TV. Wes, TV-ne pirang in, Pak? waduh tipine 1.400 setengah in. Lho, kok gede, Pak, men Kok endi? gede tak gele nduk kamarku dhewe tak tutupi bojok. Ana TV sakmono yo gak tumon lapangan tak TV. Lah yo ngene. Ketara Sumbung dolehi bojo. diajak wong yo ndelik. Gak masuk. Wis gak usah rame. Iki tak gawakno air zam-zam Pak teko Arab. Lu. Dadi awakmu nang Swiss mampir nang Arab. Iya, Pak. Lu kono banyu jam. Apa kon Kon ngomong nang Swiss ternyata anakmu nggawa banyu zam-zam teko Arab. Iku ngono bekase cewek anakmu. Lho Pak, jare bekase cewek Pak iki lho air zam-zam, Pak. Ngisi ana tak lawane tangga iki. Anakmu ngono nang Arab gak nyambut gawe tapi ngondol. Ketara mek anakmu iku gatel. Lho, aku delokno gatel, Pak. Aku delokno gatel. Meneng Pak. enak, tenang kok, cek nyotot dhisik. Mari kita walike omongi. Lagi. Ketara. Banyu teko Arab apa ku banyu sopir-sopir mari ge cewek kena bapakmu cocok rupane bapakmu koyo kondom bekas. Ya gak apa-apa lho. Alah. Banak masih dilokno tangga sembuaran kalir aku diam ae. Soale apa? Wong sabar subur, wong gak sabar mati. Pak. Nek katene ngombe iki kudu bismillah. Iya. Ngono ya, Bapak cek nang sehat. Sehat. Saiki Iya. tak gekno kopi susu ya, Iya, Pak. kopi susu arek cilik-cilik. Oh lali. Pak, sak piro kopine? Sak gelas. Aja nak, Sak piro? sak drem. Lah kok akeh men. Lah nek gak entek sono tangga sebelah iki. Tak gekno kopi sik ya, Pak. Iya nak ya. Ndonga dhisik. Iya. Banyu zam-zam apa wong tulisane aku wae. Kepewingin. Kenapa? Bismillahirrahmanirrahim. Ngombe banyu jam. Sampe nduk tembok mati. Nang mbiyen cek tobat kon cek gak Ya sapa. jelas. Cek gak sapa ondolan. Banyu jam wis tobat aku. Aku mau banci. Bismillahirrahmanirrahim. Nyana-nyana banjir. Lapo? Oh aku ngombe lelekku dhewe. Kliru. Mripate tak soki. Wong kok. Olah koyo bisu. Iki yo. Ala ngombe maneh. Rek lho rek.
Melayu, ayo melayu. Penak aku nyemprot aku kesoki. Apane? Pahing tak kon. Gak kepengin aku banyu tak kandakno anakku kon. Alah, anakmu ndi neh? Lho aku duwe anak. Lanang kok duwe anak. Masalah anak kok aku mupu anak. Alah ngentol. Anakku lho kok kuliah nang luar negeri kuliah temenan. Alah kuliah mu kuliah. Seji anakmu nang kono-kono. Papa, I'm coming, Papa. Papa. Kene. Nyele. Kok nyele aku apa? Papa. Apa? I'm coming, Papa. Papa matamu. Anakku kurang ajar. Aku diceluk papa. Lho bener kok. Bener. Ngene. Gok nanti gok. Loh, aku baru pulang dari Arab. Halal wasalam. Syuhron. Arab. Syuhron. Wal khasiron. Anakku jenenge Sukron wal Kasiron. Emangnya anakmu jenenge Endang Saitoni Rojim. Tapi kan mengandung makna. Apa? Saiton nyolongi beton. Ya apa kuliah nak? Oh, Mama. Ya ngono nyeluk mama, aja nyeluk pak. Tak ide cangkemmu ngono. Hei. Tak kei 500.000. Culun Pak Gokto Lek. Pak, Gokto. Jembeki. Lek. Mama. Lapo nak? Gombal. Ana matur suwun sanget, Mama. Lapo? Wingi dikirimi 500.000 tak ge numpak unta, Mama. Kon lapo numpak unta? Dadi mani numpak unta 500 iki tumpak ana bedes Jepang iki lho. Kok kaya ngene rupane, Mama? Aja numpak unta, numpak mbokmu. Mama sering ngatus si dengke nak. Kon sebagai anak emak, mek gak ngamuk aja dadi anak emak. Ajaran iku ora. Mama didengke. Mama didengke, Mama bendino digelok. diinceng. Ya keno, Mah. Mbok kira mama iki ondolan ngono ta. Kon ngamuk kok. Ngamuk, Mah. Ngamuk. Ngamuk. Nek kon ngamuk, mulih aku. Boleh, Mah. Ku apa ana anakku sampe nangis? Ku apa ana anakku sampe nangis? Anakku ku apa ana sampe nangis? Toh tenan to diacuk iki konku kok. Kon diapano, Cuk? Aku diseneni, Mah. Ih, donono. Duh. Ih, donono maneh. Aduh. Alah tak kandakno kancaku arek nunggal, nontok kabeh arek nunggal. Arek nunggal, Mah. Tak kandakno arek Surabaya. Tak kandhane arek Surabaya. Tak kandakno londo. Tak kandakno pejuang 45. Tak kandhane pejuang 45. Oh, tak kandakno. Gak tak kandakno. Kandakno. Sumbarono nak. Sumbarano, Mak. Kaplek pringkilan. Kapek bringkilan. Mbokmu prisilan. Mah, Ojo wani ambek mboke. aja wani ambek mboke. Nyok iki anake. No, iki anake. Tak idoni kon kok. Tak idoni kon kok. Duh. Lah nek kon ngidoni aku, duh ayo jalan neh. Tak idoni. Tak idoni temenan. Duh. Oh, sok kon. Mah, Apa le? ambune kok kaya batang. Iku mangan terwilun, badange terwilun. Mah, Apa, Nak? aku tak gawakno gedang tutuk India, Mah, gedhi dawa. Iki gedang mek basa Jawa mek teko India geding. Geding Iki teko India. teko India, Mah. Gak teko panitia ngguri mau ta. Hah? Ojo. Aku ro. Gedang sandingan. Aja rame-rame kon ben tak idoni. Duh. Lah nek aku rame-rame iku gedang sandingan kon kok ngidoni. Ya udah ya, Mah. Iya le. Badanku capek-capek semua ini. Kamu istirahat
Kamu pijit ya. Aku tak pijit. Mama makan geding. Dadah ya Mama. Oke. Wah. Ayo lho bapak mana tak idekon kok. Aku dhewe bapak no izin anakku tak pateni. Iki lho kulite tok iki lho legi. Kulite tok iki lho legi. Ya. Kamu lah mbadok kok jere kulit. Wong urip ku njaga kebersihan. Kebersihan ku adalah kesehatan. Blok. Sakno timbangane bedes iki kok ono sing makani tak cekek kene. Alah. Ya kita aku kepingin. Oh, gedange cek. Ora kepingin, aku mau dikai 6 ceket. Enak ya. Ini iki lho, bersih ngene iki lho. Ati kok bathok meneh. Ati kok bathok gedange wong. Mas. Ati kok bathoknya bathok. Asu yuk. Kamu itu mengguncangkan dunia internasional. Kecantukan aku Nih. Kon kurang ajar anjene. Perak-perak ambek tonggo, mbok kira aku sapa? Banci. Aku lokno ini iso kon. Lha apa? Ayo, lokno. Gak sudi aku ngelono kon. Lah cara iso. Yo gak oleh anakku pacaran, tak pateni saiki mek anakku pacaran. Yo bapak cek dipateni wong anakku pacaran karo anakku pateni ono. Gak kena diturui wong tuwa. Dituturi Mama. Kon ngisi-ngisi wong tuwa kon. Gak kurang wong wedok ayu lapo le begengkek iku. Aku cinta Mama. Gak sampekan ora. Dok. Ini anak. Dok, ini anak. Waktu. Waktu. Nyese. Cinta itu buta sayang. Nyese. Cinta itu budak. Jare budek tak antem kupinge. Ketara mek anakku mbok dukuno karo anakmu. Aku sampe ndukono anakku ku lho. Anakmu kok diopo? Lah timbangane anakmu ya mendingan anakku. Lah. Wong anakmu kaya kucur kok. Aja nyeng-nyeng anakku lho ya. Ma, aku wis kadung cinta, Ma. Wis gak cinta-cintaan. Mek ate aku duwe besanan kaya asu iki. Timbangane urip tak pilih mati. Gak tonggo-tonggoan kok gak paten aku. Ono, anakku wis meteng wae. Salah ya anakmu nyanyo. Nyanyi ya bapak wong Apa manuk ya anakku meneng-meneng dituki gedhuke. Ah, enak. Kon iki Saiki aja sampe anakku kumpul ambek kon. Mbok iki lho sing maju, mek perkara ambek kon aja wong siji wong 15 tak rabas. Oh, tak turuti to Darmanto. Ayo, Ji. Ayo. Njaluk apa kok? Padha
jiprok. Hansip minta bantuan. Ana kere gandet iki lho. Asu kon iki. Ana geger kok iso. Piye ceritane iki sampe geger iki? Mau aku mbok tulungi. Ta, Wis rupamu kaya kuda nil dislametno. Jaluk ditulungi sing ganteng. Heh? Lih. kandhane iki ongeh-ongeh karo Brubi. Cak Taji. Karo Mame Okta pisan. Iya. Iki jaman modern wis gak ungsume gegeran karo tangga. Ayo digalang persatuan. Mergone ana apa-apa gak urung tangga separo. Iya. Lah sampean karo Mami arek wis padha gedene. Nek arek wis seneng ya nang wong tuwa kudu ngrestoni. Saking ngene. Mi. Nek biyen gudel anut kebo. Ya iku. Saiki kebone anut gudel. Iki apa, Cak? Mangkane ayo direstoni. Rika sing tuwek iku kudu sadar. Iya, Cak, gak apa-apa. Aku Aku saiki ngene. Ayo gelek dina. Ya, ayo ditanggalno Budi Wijaya. Ngono ah. Contoh kaya ngene mang gak kena dicontoh gawe masyarakat selempit. Ya, mangkane ayo nang desa selempit saiki, Cak. Saiki Nggo selempit iku ana Ludruk Budi Wijaya. Budi Wijaya iya. Jarene iku digekno lakon awenak Putri Lambang Sari. Apik, Cak. Cerita anyar. dadi Putri Lambang Sari. Iya, Lah nek ngono aja kesuwen. Ayo didelok ayo. Ngono, ayo.